Is nang kene diajeni dukun nang kene dimatak-matak. Lah nek tangane ngene-ngene nek merem kaya nek nyamplok sing ora apa-apa. Jak jenenge gento kok. Wis wani ning panggung wis wani kesampluk. Ya jangan. Ya wis nyawang wae rasa ndemok-ndemok. Rasane Dek. Nak tutuk. Gelem apa ora? Ngono. Kok malah melu-melu? Aku main nuthuk kono gelem apa ora kok. Pengen melu ngetoprak piye? Ra mah rawani aku. Rawani ya? Heeh. Tak seneni bojone. Ora ngopo. Kaya dikuwe lho. Endi? Kuwi tak wedi karo bojone kaya wedi. Ra. Saiki ra wedi? Aku nek kon kendel-kendel aku. Ngopo? Aku ya wani ngopo? Arep ngopo? Arep ngopo, ha? Aku ora apa-apa kok. Arep ngopo, ha? Biasa. Biasa wae ora ngono kuwi. Lah ya piye jare wani? Aku ya saiki tak wani wis. Aku ora wani kok. Meno. Ayo nek sinom semono kuwi. Tuhu mesti kane galak kleru to. Pedro apa pelok? Kleru nengkat wae ora apa-apa. Jak jenenge gento ya. Gento sak isane pelok. Pelok kaya. Ya omong sikik no, pelok Mas ngono. Ketoprak wis pentas kok. Mesti lah ra kleru to. Aturane penonton bubar kabeh. Iki ketoke nek taun ngarep aku ora nanggap. Ora sampe kuwi aku ya ora iso ketoke taun ngarep. Aku remuk nang ngene iki aku. Ora iso aku nek ming regane ajek aku ora iso aku. Alah. Ostik. Ah semono. Yo. Tuhu mesti kaneng Gendho kok suarane apik. Sarwa salah aku ki wis dadi panitia rekoso nang kene isih diplekoto diklerokke wis sing digandrung ra gelem kowe gek dapuane elek banget aku ki Ya ora apa-apa kok ya. piye kanyo Dene. Ora kena maju-maju se to. wong ayu sekaring lati Nyejak kene. Aja cedak-cedak. Sikilmu gegubet kabel lho. ora apa-apa Nek kesandung. ora apa-apa aku sing penting pengen jedak aku Ngomong apa? Mbok ngomong sing jelas. ate kono terbatas mesti jejaki Ora mbok sandirono ngono lho. aku pengen dene Ya rene iki aku tok-tok yang ngedal lho aku tok-tok yang ngedal lho ya piye ngapa? wani ora Oh, duwe mendem wis. latinya manggis meraati Aku tak liwat lho. aku yo mung dene liwat to Ora ngadang-adangi ngono kuwi. ora Kalih. gah
Aku arep rono lho, arep mulih lho. Aku yo arep rono. Ya. Lah dalane sempit. Kowe rene, aku tak Aku sini. kono aku. Ya rono aku. Oh nang ngono kuwi to? Aku rono. Ya kan mbok melek, matane iki melek. Waduh. Oh nek ra meleki ngene-ngene kok nek nyaplok liyane kok yo arep Is nang kene diajeni dukun nang kene dimatak-matak. lah nek tangane ngene-ngene nek merem kaya nek nyaplok sing Ora apa-apa. Jak jenenge genthok. Wis wani nang panggung wis wani kesampluk. ya jangan. Kowe do seneng aku. Mulai remuk. Remok ben kapok sok wae kok le. Netra kocak Netrane kocak. Rintri Gobek. Ngapa? Sastra gobek. Wong kok nek kaya ngono lho. sing saposo kowe Mah, tak krungu suaramu mah. Nek awan nganggo mic didep ora jenenge dinggo nek dinggo ki dinggo ya sakaremu. Pengene mbok apake mike sakaremu. Ya bener kuwi kok ya dinggo ki. bener aku yo gelok-gelok ya ning benere kok Ora ngapa lho? mengkon manut kowe kok ngayale rajamu Ya wong nek aku ora gelem kok manut. Aku sarep munggah arep liwat kene lho. aku kuwi nyawang kowe ki wis seneng Ya wis nyawang wae rasa ndemok-ndemok. Rasa nyedek. Nak tutuk. Gelem apa ora? Ngapa ta? Kok malah melu-melu? Aku menu tok kono gelem apa ora kok. Pengen melu ngetoprak piye? Ra mah rawani aku. Rawani ya? Heeh. Tak seneni bojone. Ora ngopo. Kaya di kowe lho. Endi? Kuwi tak wedi karo bojone kok ya wedi. ra Saiki ra wedi? aku nek kon kendel-kendel aku Modal. Ngopo? Aku ya wani ngopo? Arep ngopo? Arep ngopo, ha? aku ora apa-apa kok aku. Arep ngopo, ha? Oh, biasa wae rasa ngono kuwi kok. Lah ya piye jare wani? Aku ya saiki tak wani wis. Aku ora wani kok. Biasa wae ora. Oh, padake apa? Pinggir tak liwat. Jare mau wani. Lah ya aku wani liwat saka kene. Aku tok-toke genti sing saka kene iki. Ha iya. Terus Yo piye nganggo mau? pindah ndak mung monoton. Terus piye mau? Ambo. Aku mayang kok Terus ngurusi kepiye? ketoprak. Ra ngerti. Kapokmu kapan? Wah, lah iki nek kelangan ngene iki cilaka iki. Mergo arep tok tabrak mau lho. Mas engko kendangane ben iki joget kaya ngopo? Digawe sing joget. Oh iya. Ora sing lomba ngono kuwi. Iki lali tenan iki aku. Lali ya. Lah sakepane aku ya ora ngedol. Mau bar netro kopcak. Heeh. Saiki utek kopior. Utek kopior. Wah, nang panggung ki angel tenan lho. Sing guyu garek guyu. Lah iki mumet tenan jauh ku kelangan kang tenan aku iki. Kok dieling-eling sing ngarep mau lho, dieling-eling. Angel. Angel. Ya pokoknya sak nyambung-nyambungnya. Ya waton wae waton muni. Kelapa muda. Loh. Apa? Wong gandrung kok kelapa muda, kelapa muda. Ayo kelapa muda ki tegese cengkir, ngono lho.
Nek ki kenter yo. Ora cengkir, ngencengke pikir wong tresno iku kudu kenceng pikire kok. Apa? Yen tan bisa gandeng kanca kendhok iki ning joget piye Ayo, iso Ayo joget. tumekan nikmati Kono wae kono. kok dawa men ya? Kowe karepe arep kepiye to, Tok? Karepe men kowe katut rono ditarik. Kok kaya ngulur-ulur apa ngono lho? Aku lek mung nyekeli ya kenceng banget kok. Mula ditarik ya ora nyedak. rene ya aku ki tresno tenan lho karo kowe iki mbok rene ya Ora aku kukur-kukur ono ki sadus wae urung. wah aku ki arep ngukur kowe ya ora kono wae. ora ora Ngapa ta? tak peksa ora kal Oke. Hemangan lamo yo bentuk. Piye, Mbok? Rono, aku ki tak mulih. Aku ki silak digoleki simpuk. Aku gelem bali. Ning nek wis tok wangsuli. Apa? Kowe seneng karo aku ora? Ora? Wis suwe. Aku yo ora seneng karo kowe sak tenane. Ya wis, Ning ayo urip bebarengan karo aku. Piye? Apa? Ya nang kono lungguh kono apa ngendi kene? Kowe kepengin nutuk parut gundule. Wah. Lah iki. Kayane ora nggo parut karo nutuk parut iki. Wis nek ngono aku tak bali wae. Nek kowe ora gelem. Kono muni kono. Tuk. Aneh dikose kok. Arep mulih ben mulih. Oh, tengok kono sik kok ora tanggung jawab kowe. Kowe iki wis nganu lho, aku nek ora tahan ki mau iso jantungan lho. Gebrak tatin sing kaget aku.